berpari rame-rame. IP 400 iku programe. Swasembada pangan iku tujuane. Jalan-jalan ke Majalengka, jangan lupa beli srikaya. Beras kita jangan sampai langka. IP 400 janganlah lupa. Yo ayo rame-rame nanam padi rame-rame. Yo ayo rame-rame gerdal padi rame-rame. Yo ayo rame-rame ngupin padi rame-rame. Yo ayo rame-rame panen padi rame-rame. Terima kasih lagu anyal.